Iya. Madres Repi langsung nih stasiun ya. Ya, kan stasiun. Ya. Siapa? Coba nonton kerja kerjaan. Ya. Ya. Iya, Mas. Wes, Kang, hati. Anu, kirim ning grup anu nih biar dicetakno kae. Engko anu ya. Tiketnya biar dikirim ning grup engko cetakno nisan ya. Ya wes. Bos. Masih terima kasih Bos ya. Kita dulu, Bos. Bos. Ayo terus bos. Saya kan Pak Edi. Ganti. Pak. Pak Edi. Yo orang sendiri. Bukan motong-motong kok, Bre. Belakang Mas ganti baju. Oh, ganti. Anu. Lah Pak Edi. Pak Eno, kena jawab. Pak Edi. Pak Menek, Pak. Pak Edi. Terus aku makasih terus ya. Langsung bos. Nah, amin. Semarang dan biyen mbok pusing, Pak. Dodolan. Mbak. Ya, Semarang panggone mbok belajar dodolan nang Dewar saiki anake dodolan rangan. Nah Semarang ya. Iya, Pak. Jewer iki dijoko ngendi? Niki aku ning TBRS. TBRS. Taman Budaya Raden Saleh, Sriwijaya, Jalan Sriwijaya. Nah, ini. Ndang. Numpak apa iki? Numpak kereta ini. Sepur. Ini awake dhewe lho kowe numpak apa? Aku numpak motor ae kene anu nang. Wis nang sepatu nang. Wis kan sepatu nang wis. Wis nah, Kak. Kerepate nang jero kene. Wis mobil. Terus sampe. Kontak iki lho to. Mak ayo. Mak wit. Kontak Wayu. Wis sampe tenan yo. Meja wes. Wes ayo. Wis laris. Pur. Bruno. Buat tinggalnya apa kok? Hah? Dia mau tinggalnya apa kok? Gak usah. Helmet gak usah mbet iso cara-cara. Kok mau ini, Mbok ya? Iya lho. Motornya kurang mosok. Antare mak kalau kertas itu. Yang terteh. Anu lek mbok jero le. Apa kopi? Apa kopi? Kopi kok apa? Loh, kan dek kome, Ji. Apa baje? Yo, Oke, aku mandor. Yo wis. Balik kamu gimana ke go motor? Sapa? Pokok. Kan ambek Jaki. Motornya bosok. Tekan lho, Dek, anu. Jaki, Ji. Iku kabeh iki. Iya kabeh. Kowe mbek aku wae. Nggawa baje le. Baje lah gak apa-apa. Kok tak jibuke. Iki baje le nggawa lontonge kakek iso. Padha goncekan ra Jawa blas. Ayo tak terno. Lontong iso lho ngene. Kok iso lontong iso lho? Numpak apa? Motor. Lontong wis diadai penak, Ji. Ndinge adai piro? Tak kok kabeh. Piro? Pater perang adat. Limo ana. Baje le. Malam ae, Mbak. Wis bobok kok pengen melok ae lek. Ora iki nyetir baje nganu lontong. Ora usah. Kok usah aku ki iso. Keminter ngono lho kandhane ngene. Iya lah limo ki akeh. Malah Masa nek gawa loro-loro ngene gak ceblok tanganem. ingatan ku iso. Iya lah Salin melok. ora ngene sing ape glak-glak sapa. Kandhane Ini melok. Rupampok tempek ngono. Ora kudu melok, aku mau rekakno tok. Ayo, melok. Iya.
jadi tiga sithik tak kok. Iya. Nek adoh yo. Iya le. Ngono mau. Iya, nek ditambahi ki atos ngono lho. Iki tak tambahi kok mak aku yodi kok. Yang biasane iya, lah kok nek dikantuk kok ono jam 3 lho. Iki Oh, sewet ngarone kok. Terus ta langsung ae kok laran mbok anu. lah iki mah. Kamu perlu nembok mobil lain nek kowe alung gowo. Mbok, Bolak wah, balik. mobil mbok peksa wae. Kuwi 300 bok kok, Mbok. Piye Bolak jan? balingnya enteng. Kok enteng. Lah urung dadi kok malah. Ah, iya. Malah kok mau apa? Ngomong kok agar ae. Yo ora nggak iso nek sampean nang ngene lho. Kok nek ngono iki ora iso. Ngene lho. Ngene iki kok pas ora kok nek iki. Mobil kok mesti pesakno. Kok lek digawe kayak duwe. Pira nih? Oh, gampang. Pira? Suwe. 600. Oh, gampang. Penting iki dhisik. Nek menawa iki dhewe ya nek menawa. Nek ngogak ngene nang yo Terus kok apa jenenge bajane jupuk ae yo iki nanti kalau jajan sama aku. Bisa sempet numpak mobil itu lho. ini. Sing go Mas Dimas ngene cocok apa ora iki? Biyen kon nek sepur 8. Ini udah beli ya. Udah beli ya. Coba. Engko kok nang kono dibuatno lho. Pak mobil nek. Iya. Sing njaba tak tahu. Oh, iya. Mau apa sak? Kok memang. Oh, jadi dipaksane mobil dan isi wo. Ora maksa, iki teko. Teko tius dikandani pisan anake ora percaya. Iki dikandani sapa lah? Kok tiba ngono alun dene nyelek bok ngono lho. Maksud iku ora ngono. Boke enek. Kok dikandani anake ora percaya dan Ora percaya alun mesisan nyelek bok dadi sitok. Oh, enek golek-golek. Ora. Sangewa yo kabeh. Kok nek akeh ngono kok nyelek bok ngono. Tak montore ngono naik. Jadi kowe nek nang Surabaya karo wong tok ngene kok wis marang ojo-ojokan go kowe. Ora roh blantik ngono kuwi. Kok kontake wis nanu ae tukang parkire kok dadi sibuk cah. apa kardasnya tak kene ngarep ngono. Tak kene jero Mas Dulu. Ora bungkus kenal kok. Ini pirang meter? Kurang nek ora Mas. Mek ijo. Mek ijo. Loro. Lah iya ya. Dongo iki mau. Kowe iki sopir nyeleh bok nek godak. Ora enek bok, Mak. Ora enak ora. Dimas tak tuku traga bok kan. Lah tuku truk kan. Kon tuku truk piye? Boke aku ki duwe kenalan. Lah traga bok ya jos. Nggo terat, Mak. Gang. Sebenarnya teko stasiun cek. Saya kan ngarep ya. Bok anu platet nggo. Andenge. Andeng. Iso. Iku ana tukang parkir lho kono apa?
Aku tak juru ngono lho, tiketem. Coba. Enggak angkat. Wes. Iya, wes. Terima kasih Mbak Jenny. Ora, urek aku. Udah ora lah kan. Mbak Jenny jajan ngono. Dandakno. Kok dandan kok wong kaya kan. Cek kena tumpak yo wis. Aku ora mengeluh kok. Wis guys, jane sing debak ngono lho, sok nek nang Surabaya nang endi-endi. Anu, calling. Tapi gelem tekok-tekok wong pasaran iki yo iso jane pamane. Iso cuma ora berusaha. Wong iki gak percayanan mbek make. Padahal mak iki wong talent. Pakare wong bleduki. Kok ijek gak percaya ae. Wis galinge jam 11 sih. Gula galinge jam 11. Pirang jam 3 jam adek jam 1 tok kono. Di nomornya apa ya? Jam 10 mah. Itu tadi. Jam 10 kok toto. Jam 12 lah ya. Separ piro? Jam piro? 2 jam ya, Pak. 2 jam tok Semarang. Ya wis lah 2 jam. Wis pokoknya sopirnya Wahyu sama naman. Angger gak tepat ya berarti ya dekne kurang sopir kurang handal. Ngono ae nek aku. Sopir aku tetep Suryo, nek Suryo. Surya. Alah, lah ya Surya neh. Mau untang-manting ngomong jagoan. Wis Surya wis kopior pokoke. Iki to Mbak Jenny. Ya. Pintere ra gara-gara nek ape nek wong lunga nglungani. Wis ora nek anake piye nang Semarang, budal digoleki. Pamitan mulai nenek wong mergawe iki ya mulih. Jagong apa adol omong ki umuk. Rasa guyu kowe. Kok marai dikongkon le. Apa digawa? Ora iso kowe engko nggawa lontong. Kabeh pira? 5. Loro-loro apa mbok gawa ngene numpak motor? Muring-muring. Wis tetep aku nggo baje Dek. Ya wis mbok nggo baje. Tekokon iya mbok nggo baje. Pinter ra guru-guru. Aku ki wong cerdas. Engko nek gak tak teliti iki lho. Tak mono kae engko aku nggone Pak Pangat ya melok. Oh nek gak tak teliti wah kuwi ya padha ae kuwi engko. Teliti apa ora? Ngangu. Engko ben diwangi cacah kae lho engko nek dianu. Dra, re. Hei. Engko nek iki engko anu ya, nek nenggone Pak Pangat. Engko diwangi. Hitung bener apa ora karo nenggone Pak Bolang-baling. Rono engko karo diperhatikan engko nek iki budal ke melok. Jadi nata-nata iki engko gak Jawa kok. Wis. Ngono tenan? Ya wis. Mergo akeh nggih nek Termopati ngono gak apa-apa lho iki barange akeh. Numpak sepur oleh apa ora ya barange aku dhewe ra ro. Ketoke nek pembatasan. Dibatasi ketoke. Kayak pesawat ngono. Rangsel ngono ki oleh tas. Apa gebok. Lha iki gawa barang dagangan sakmono kae kok wong minggat e. Oh gak lontong tok mulu oleh nek lontong. Paling oleh. Gawa wong bocah siji-siji oleh. Oleh ya. Olehmu lontonge kabeh piro, Pak? 6 kok. Diadai sak, tidak. Nek wong mergawe iki delok ngono lho. Wong mergawe kok yene yono ra roh lontong diadai apa ngono lho. Kok senengan gak gelut tok ae kowe. Aku nek wong dipamiti wong ora budal rang ndi goleki. Insiden apa neh? Kontainer ngarep omah terak motor.
Kontainer ndi? Ngene sapa? Ese Agni lho, bayang. Ora. Lah rak guling. Dicang Tambon. Motor, bisa motor. Gue ringsek. Agni ki sapa ya, Pak? Mbak anu we. Tunggale comong Oh, syukur. Agni. Oh, anake juga bakal esing. Lah Agni ki anake Mbak anu ya ndek ibu iki. Agni iki anake iku lho. Sapa? Pati. Lah iya Wakti. Lah nek iso gejeger ngono wong adoh iki. Iya ketoke Tambon. Ya Dia kuwi pergi jam 12. nabrak kuwi. Nabrak kuwi. Ora nabrak. Apa nengarane kontainere Bu Agni kuwi. Apa katanya Anake teko. Kan sendang. kuwi gak gone anu lah, kuwi gak gone anake June Parjo lah. Lah kok baju ya. Waalaikumsalam. Wong anu donate Pak anune jam 11 yo jare dadine. Pak Kemus tak telepon. Wis iso. Dik bengi wis tak omong. Lah nek kirane kowe gak iso nggawa tak tapi tak wah ki Mas ngono kok sedeng ora ya Dik iki. Dek niki gak mudeng dek niki. Nek roti kan iso ditumpuk-tumpuk to. Heeh. 30 kresek. 30 kresek kuwi ketoke isih aman kok. Maksudnya iki 30 kresek nek cara dikek dhuwur sairing ngono ketoke Sedeng jane asline sedeng cuma dek niki gak percaya wedi nek gak sedeng kan kok kene lontongnya kan kena iso mbok kek nenggok ngisore iki mbah ra ketang siji kan iso. kan joke ya wis dicoploki gitu. Soale dia kan orang tahu ora reng-rengane iki sedeng ora. Ini jajal kongkong. Gak percaya ra percaya aku masih sentaki kok. Ya wis beno, karepe ngono beno. Lah kuwi lho sairingan ki yo ji anune boke pira kabeh? Pokoke 8. Bok 8. 2 lu 4. Papat sairingan wis 6. Pokok man kuwi letter ngisor ketoke klebu 6. 6 ya. Mbok tumpuk. Kuwi mbok tumpuk lho ya. Oke, letter biasa iki 6. Letter biasae. Letter biasa iki lho 6. Heeh. Kan isih sisa loro ae. Sing loro ditumpuk dhuwur. Kan isih longgar dhuwure. Nah. Heeh. Jam-jam sama Mas yo, rada anu gak apa-apa untuk kanten anak sik jare ngono. Jam 9. Ya jam-jam 09. Ya wis ndang anu luntuk. Anu kok darene. Iki lagi jam 8 kok. Ya wis e. Wong iki sedeng apa ora nganune lontonge? Oh, dus. Hilang. Wis kadung ditinggal ning kene. Heeh. Dewi gak muat dek yo bingung. Marai barangnya urung enek sik iku. Lah aku ki ngene, mikirku ngene. Lek kowe nggawa roti-roti lah gak popo. Karepku kan ngono nek lontong ben nggo mop. Ndekne aku diseneni. Ayo, yo. Wong rotine urung dadi kok. Oh, iya lali. Telepon aku ping pindho. Heeh. Telepon Ndik iki. Piye? Iki nganu Mas, mundur piye? Goleng balinge siape jam 11 iki cara sampean kene kono pirang jam sering ngono. Lah nek ketol nek gak rame yo 3 jam tembus aku ngono nek kene kono. Anggere jam 11 ready tenan lho aku yo ngono. Lah ready kuwi gak toto-totom gak yo ngetek setengah 12. Makane kuwi lah jam 11 iki maksud iki siap wis totoran apa urung ngono Pak. Ora engko penek noto engko berdiwangi cacahe engko. Noto iki gampang, Mas. Noto kuwi iki gampang wis to. Kene iki kulino noto-noto ngono kuwi. Jane yo, Arifin sih gak percaya lontonge digondol. Mbah. Wong